Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Sagunging para pepundhen pini sepuh hadi sepuh ingkang satuhu dat kinabektan kehormatan mliginipun Bapak Suwarmin Bapak ingkang kinurmatan, para saksinipun Bapak ingkang kinurmatan, temanten puniki Bagus Ma'ruf Adinu Mustafa, Roro Ayu Anggun Nur Kasanah ingkang berbahagia lan ora kami rahimakumullah. Kita dherekaken syukur dhateng Allah Ta'ala, alhamdulillahirabbil alamin. Engkalo dengan menika bandhekan temanten selawat salam mugi katur kunjung dumateng Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita bika kanthi wasan basmalah monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi saged lancar saestenipun. Amin Allahumma amin. Ma'ruf Adinu Mustafa Karanganyar 23 April 99 Kebak Kalang AT 328 Kemiri Kebak Rahmat Karanganyar. Bapakipun Bapak Sutarjo Ibu Tuminem. Anggun Nur Kasanah Sragen 3 Februari 2021 Bangun Harjo AT 32 Suwarmin bapakipun Anik Uswatun ibuipun. Wali nikah Bapak Suwarmin bin Wiryo Dimejo. Paring mas kawin temanten seperangkat sholat emas 16,3 gram, emas logam mulia 1 gram, dan uang 2.700.000. Ya diserahkan mas, diri perangkat sholatnya dulu. Dengarkanlah wanita pujaanku, malam ini akan ku sampaikan hasrat suci kepadamu dewiku. Dengarkanlah kesungguhan ini, aku ingin mempersuntingmu untuk yang pertama dan terakhir. Jangan kau tolak dan buatku hancur. Ku takkan mengulang untuk meminta satu keyakinan hatiku ini. Akulah yang terbaik untukmu. Dengarkanlah wanita impianku, malam ini akan ku sampaikan janji suci satu untuk selamanya. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahaladzim. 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 Pak Naib nyuwun tulung jenengan wakili kula nikahaken putri kula Anggun Nur Hasanah pikantuk Ma'ruf Adinu Mustafa kanthi mas kawin seperangkat sholat emas 16,3 gram, emas mulia 1 gram, dan uang 2.700.000 rupiah telah dibayarkan tunai. Ijab sepenuhnya saya serahkan Bapak. Pindah gede. Monggo enggal kalambahan dipun seksani dipun dongaaken mugi lancar sedayanipun Saudara Ma'ruf dan Anggun. Ya Pak. Ini adalah detik-detik bersejarah buat saudara. Tolong sebelum dilaksanakan hati Anda paling dalam dipun niati kerenteknya innamal a'malu binniyatnya adalah ibadah dalam rangka mencari ridha Allah Subhanahu wa taala. Para saksi nyuwun katosaken. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Wa sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ya ibadallah. Usikum wa nafsi bi taqwallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman raqiba an sunnati falaysa minni. Sadaqa wa sadaqa rasul fastaghfirullah innallaha ghafurur rahim. Monggo istighfar. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Sikum wa nafsi bi taqwallah uzawi juga ala ma marwa bihi min imsakin bi ma'rufin aw tasrihim bisa. Saudara Ma'ruf Adinu Mustafa, Iya Pak. saya nikahkan dan kawinkan Anggun Nur Hasanah binti Bapak Suwarmin dengan saudara yang walinya bapak kandungnya telah mewakilkan kepada saya dengan mas kawin berupa seperangkat alat sholat emas 16,3 gram, emas logam mulia 1 gram dan uang Rp2.700.000 tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Anggun Nur Hasanah binti Suwarmin dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala radhiyallahu ta'ala tabaraka ala kulli rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu malaka wa baraka alaika wa jama bi khair. Rabbana hab lana min azwatina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'al muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Subhana rabbikal izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Aku ingin mempersempitmu untuk yang pertama dan terakhir. Jangan kau tolak dan buatku hancur. Ku takkan mengulang untuk meminta satu keyakinan hatiku ini. Akulah yang terbaik untukmu. Jangan kau tolak dan buatku hancur. Ku takkan mengulang untuk meminta satu keyakinan hatiku ini. Akulah yang terbaik untukmu. Jangan kau tolak dan buatku hancur. Ku takkan mengulang untuk meminta satu keyakinan hatiku ini. Akulah yang terbaik untukmu. Akulah yang terbaik untukmu. Selamat kepada teman-teman, barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Saya kira tidak perlu saya beri nasihat lagi. Dan kawan sudah ketemu saya loh. Sudah ketemu saya belum? Kawan sudah ketemu saya belum? Belum. Belum, yes. Mulai mengatakan nikah niki amanah, takdir kuasa Allah. Mas Ma'ruf, Anda diamanai Pak Suwarmin putrinya. Kewajiban jenengan bagaimana? Ya menjaganya, menyayanginya, melindunginya, membina, nggih.
ampun dilirwane disisakan jangan. Kepada kedua orang tua ya harus berbakti dari kebak keramat maupun dari masyarakat ini. Kemudian ibadahnya, sholatnya jangan sampai datnyang napa meneh kurang tertib, bolong-bolong ngampol nggih. Jenengan ini adalah sudah diikrarkan dikat jadi satu kanthi tertib anggenipun nyekeli niat agama kala wau insyaallah selamat dunia selamat akhirat. Karena setan intervensinya kuat. Hampir setiap saat Anda pasti kuda. Mulai saya terima nikahnya ini nanti setan udah mulai ganggu. Mungkin soal ibadah sholatnya, lelawan-awan waya duhur, wah masih eman-eman wedake. Atau nanti subuhnya, biasanya begitu. Ya, ngatur mawon Bapak Suwarmin. Kalau saged namung ndongaaken mugi putri panjenengan Allah paring rahmat berkah sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Kita akhiri hamdalah monggo. Alhamdulillahirabbil alamin. Kiram pamuten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku tak sengalah trimo mundur timbang loro hati. Tak oya wong kowe wis lali ora bakal bali. Paribasan awak urip kari balung bila tak lakoni. Jebule janjimu, jebule sumpahmu, ra bisa dikuku. Wong salah ora gelem ngaku salah. Suwe sapa wonge sing betah. Mripatku wis ngerti sanyatane kowe sewa golek menangmu dhewe. Tak tandur pari jebol tunggule malah suket teki. Masih bersama Nirvana Music yang disebut oleh Kang Mas Eko Mendung dari Jengglong Krebet Masaran Sragen. Semoga para tamu bisa terhibur pada acara siang hari ini. Paribasan awak urip kari balung ilo tak lakoni. Jebule
wong salah ora gelem ngaku salah suwe suwe sapa wonge sing betah mripatku wis ngerti saknyatane kowe selak golek menangmu dhewe tak tandur pari jebul dukule malah suket teki tandur pari jebul dukule malah suket teki lagu sang maestro di kebot dari Nirvana Music. Bismillahirrahmanirrahim. Tinar buka wiwaraning sasana langen suka jroning pangesti asesanti mugi antuk kamulyan sejati santi mulya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi amma ba'd. Marsudi ing reh budaya karana luhuring budaya dadya ukuraning jiwa Jawi. Nuwun para sesepuh miwabini sepuh ingkang satuhu binekten sarta ingkang sinuyudan dening para bebrayan. Para tamu kakung miwah putri ingkang winantu sagunging pakurmatan. Sambah para kadang sutresna pametri budaya Nirvana Music. Langkung-langkung bebrayan agung wonten ing Padekahan Bangun Harjo RT 3 kalih RW setunggal Kelurahan Jerapan Kecamatan Masaran wewengkon Bumi Sukawati Sragen Asri ingkang winengku ing Karahayon. Datan kantun para muda taruna ingkang naka kusumaning bangsa ingkang satuhu bagya mulya. Sasampunipun panjenengan sedherek kula pinanggih kawilujengan. Sumangga sami sarengan munjukaken raos panuwun syukur kunjuk mring ngarsaning Gusti Kang Maha Nasa. Awit nugraha ingkang sampun kaparingaken dhumateng panjenengan sedherek kula satemah saged ambabar swasana tentrem lahir lan batin.
Katitik ing wekdal siang menika panjenengan sedulur kula taksih dipun keparengaken manunggal lenggah pasanggrah nyawi arti kanthi kebak ing kawilujengan nir ing salwiring Pancabaya. Para tamu ingkang tuhu luring budi wonten ing dinten pinilih Minggu Wage Surya kaping 17 bulan April taun 2000 Masehi. Bapak Suharmin sekalian Ibu Ani Uswatun Hasanah kepareng netepi wajibing asepuh Bayangkari putra kinasihipun ingkang asesilih Roro Ayu Anggun Nur Kasanah ingkang kajatu krama dening Bagus Makruf Adinu Mustafa putra turunipun Bapak Sutarjo almarhum sekalian Ibu Tuminok ingkang pidalem saking Kebak Kalang RT 3 RW 8 Kelurahan Kemiri Kecamatan Kebak Kramat wewengkon Karanganyar Tentrap. Panganten sekalian sampun pikantuk serat pikuku ing Palakrama tumuli saking keparingipun Bapak Suharmin sekalian gotra keluarga panganten badhe kawisuda anut tata cara upacara ingkang taksih lumampah mekar ngrembaka wonten ing padegan ngriki. Para tamu ingkang tuhu luring budi, panjurung donga pangestu panjenengan sedaya ingkang dipun suwun, mugi lampah-lampahing pahargyan wisudaning panganten sekalian wonten ing siang menika purwa madya usananipun tansah pinahinggana ing rahayu wilujeng nir ing salwiring Pancabaya. Kula ingkang minangka jejering pambiwara keparengna kula maosaken pratelan sarta mbiwarakaken menggah lampah-lampahing pahargyan wisudaning panganten sekalian wonten ing enjing dungkap siang menika. Tata cara ingkang sepisan nenggih pamboyong sirat maja panganten sekalian dening Rama Ibu saking Bale Tepas Wangi. Ya Panti Busana tumuri kalerepaken lenggah ing sasana kursi rinengga. Tumuli kaderekaken mewah Rama Ibu besan sekalian. Kalaju tata cara ingkang kaping kalih nenggih atur pangandika pasrah. Atur pangandika pasrah badhe dipun aturaken dening ingkang minangka tetuangganing lampah nenggih Bapak Didik Wahyono. Jumenengipun Bapak Didik Wahyono kasumbul dening Bapak Aziz Bagas ugi Bapak Catur Pamungkas. Kalaju tata cara panampi wonten ingkang kepareng aturaken atur panampi pasrah nenggih Bapak Bayan Agus Susila Sarjana Pendidikan. Jumenengipun Bapak Bayan Agus Susila Sarjana Pendidikan kasumbul dening Bapak Toha miwah Bapak Yantno. Tata cara ingkang kaping 3 nenggih lepas bujang lumebeting para muda taruna Karang Taruna Bangun Harjo wonten ing madyaning pahargyan. Kalaju tata cara ingkang kaping sekawan nenggih sungkem mangenjalinipun panganten sekalian dumateng Rama miwah ibunipun. Wonten ingkang kepareng hamratitisaken nenggih Bunda Dewi ya sang juru sumbaga. Kalaju tata cara ingkang kaping gangsal nenggih atur pambagyarja ambalan sagung para tamu sedyanipun. Wonten ingkang kepareng ngaturaken atur pambagyarja nenggih Bapak Lurah Sindu Praptana. Jumenengipun Bapak Lurah Sindu Praptana kasumbul dening Bapak Munir miwah Bapak Pardi. Tata cara ingkang kaping 7 nenggih poto pakurmatan kalaju poto pangeston perangan kaping tunggal mliginipun dumateng panderek pangombyong panganten kakung ingkang wingking saking Kebak Kramat. Kalaju poto pangeston perangan kaping kalih nenggih keluarga agung saking Bapak Suharmin gotrah keluarga mewah among tamu sak keparengipun. Tata cara ingkang pungkasan nenggih purnaning gati. Pondene purnaning gati wonten ing injing dungkap siang menika mbok bilih ing mangke panganten sekalian sampun kabedol kalarapaken wonten ing sungapaning pahargyan. Kinen kepareng nguntapaken kondoripun para tamu sedyanipun.
Wonten ingkang kepareng hambedol panganten sekalian nenggih Bapak Abdurrahman. Para tamu kakung miwah putri ingkang tuhuluring budi mekaten menggah urut rencening tata cara upacara wisudaning panganten sekalian. Roro Ayu Anggun Nur Hasanah ingkang kajatu krama dening Bagus Makruf Adinu Mustafa ambok bilih boten wonten ewah-ewahanipun. Tumuli saking kula sakonco Agus Lindu Aji, Nirvana Music Entertain, Dev Wedding lan ugi EAE Audio Sound System lan ugi Studio X kepareng ngaturaken wilujeng siang wilujeng lelenggahan ngantos purnaning gati wisudaning panganten sekalian wonten ing siang menika. Nuwun. Langenira sang nar pati lampaira jelangenira sang nar pati lampaira alon kinarebek padaya yuarnan nira solahira winggit lir hapsari sang Narapati
Sari lir widodari tumurun Para tamu kakung miwah putri ingkang winantu sagung ing pakurmatan. Sasmita kang wis tinampi dening pambiwara menggah titilaksana tata cara upasara wisudaning panganten sekalian nenggih sang retnaning Ayu Anggun Nur Hasanah ingkang kajatukrama dening Bagus Makruf Adinu Mustafa nedya kapurwakan. Pondene tata cara ingkang kaping sepisan nenggih pamboyong sirat maja panganten sekalian dening Rama Ibu kadherekaken Rama Ibu besan sampun kepareng purna menggah pikantuk donga pangestu panjenengan sedaya satemah lulus raharja sirat maja panganten sekalian wis kepareng lenggah ing sasana kursi rinengga. Kanthi menika kepareng ngajengaken menggah titilaksana tata cara upacara ingkang kaping kalih nenggih atur pangandika pasrah miwah panampi. Pondene tata cara pasrah badhe katuraken dening Bapak Didik Wahyono minangka tetuangganing lampah. Jumenehipun Bapak Didik Wahyono kasumbul dening Bapak Aziz Bagas lan ugi Bapak Catur Pamungkas. Kalajuing mangke atur pangandika panampi pasrah pondene ingkang kepareng hanampi pasrahipun Bapak Didik Wahyono nenggih Bapak Bayan Agus Susila sarjana pendidikan. Jumenengipun Bapak Bayan Agus Susila sarjana pendidikan kaapit dening Bapak Toha miwah Bapak Yatno. Kanthi menika katur dumateng para paraga ingkang sampun kapiji mugi kepareng humyat saking sasana palenggahan tumuju wonten sasana ingkang sampun kapiji. Kinen kepareng ngrumating karti menggah titilaksana tata cara upacara atur pangandika pasrah miwah panampi. Kaambalan katur dumateng para paraga ingkang sampun kapiji mugi kepareng humyat saking sasana palenggahan tumuju wonten ing sasana ingkang sampun kapiji. Kinen kepareng ngaturaken atur pangandika pasrah miwah panampi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi hadzana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi wa ashabihi amma ba'da. Panjenenganipun para pinisepuh, para sesepuh ingkang ledha ing sabda upana ing pamawas mingkang pitutur ingkang sinubeng ing pakurmatan. Panjenenganipun Bapak Agus Susila SPD ingkang kawula hormati pinangka talangatur saking panjenenganipun Bapak Suwarmin Ibu Ani Uswadun ingkang kawula hormati. Panjenenganipun para tamu, para lenggah kakung Mbah Putri ingkang winantu ing suka basuki. Nyuwun pangapunten kula kanthi negas wacana ngempil kamardikan mugel pangandikan anggen panjenengan wawan sabda ingkang saperlu kula nuwun ngatur saking panjenenganipun Ibu Tunem sak keluarga kinen ngaturaken menggah wigatos sing pisuhan kula sak rombongan. Namung sakderengipun kula matur langkung rumiyin sumangga kita dherekaken ngucapaken puji syukur wonten ngersanipun Gusti Allah ingkang punapa Gusti Allah sampun paring pinten-pinten kenikmatan, pinten-pinten kewarasan sehingga kula lan panjenengan ing enjang injak siang menika saged makempal wonten mriki
ingkang saperlu paring berkah saha pangestu anggenipun pinanganten sekalian inggih punika Hamangun Wisma. Awit saking punika nggih kita ngaturaken syukur kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Wondene ingkang angka kalih kula ing mriki pinangka kalangatur saking panjenenganipun Ibu Tuminem sak keluarga kinen masrahaken pinanganten sekalian tuwin upakarti miwah lamaran pinangka jejang keping tata cara salake rabi. Awit saking punika ing mangke badhe kula aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Bayan, Bapak Agus Susila SPD ingkang kawula hormati. Unjuk uninga ing mbok bilih kala wau kirang langkung tabuh kaping 9 kula sak rombongan sampun mlampah saking Dukuh Kebak Kalang, Kelurahan Kemiri, Kecamatan Kebak Kramat, Kabupaten Karanganyar sampun rawuh wonten ing sasana payuhan mriki kanthi lampah kula pinaringan donga pangestu sageta dugi mriki kanthi lancar saha gancar. Pramila hawit saking punika ing mriki kula masrahaken pinanganten kagung pun Adi Mas Makruf Adi Mustofa ing mangke pikantuk kalian Roro Ayu Anggun Nur Hasanah putra panjenenganipun Bapak Suwarmin sekalian ing mangke kula pasrahaken dumateng panjenenganipun Bapak Bayan Agus Susila SPD pinangka sulih saliranipun panjenenganipun Bapak Suwarmin sekalian. Awit saking punika mangke mbok bilih panjenenganipun Adik Makruf Mustofa wonten mriki mugi keparenga panjenengan paringi didikan saha arahan murih anggenipun keluarga bangun keluarga sageta sae sageta bahagia lan sageta kaken soninen serta saged mujudaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Tuwin ugi ing mangke mbok bilih wonten dalemipun panjenenganipun Ibu Tuminem ing mangke sampun dados tanggung jawabipun panjenenganipun Ibu Tuminem sak keluarga ing mangke badhe kaparingan seserepan ugi. Panjenenganipun Bapak Agus Susila SPD ingkang kawula hormati pinangka talangatur saking panjenenganipun Bapak Suwarmin sekalian. Kula ugi kapasrahan inggih punika masrahaken wujuding arta ingkang sampun wonten amplop nggih jumlahipun kula mboten mangertosi tuwin uba ramping sanggan saha majmukan ingkang sampun wonten ngarsa panjenengan sami punika isinipun nggih kula mboten mangertosi. Sedaya kala wau kagem ngenteng-entengaken sesanggemanipun panjenenganipun Bapak Suwarmin sekalian anggenipun miwuha sirat maja pinanganten sekalian. Ing mbok bilih wonten kekeranganipun panjenenganipun Ibu Tuminem nyuwun bunging samudra pangaksami nggih namung sak kawontenanipun. Panjenenganipun Bapak Suwarmin ingkang kawula hormati wondene salajengipun ing mangke kula sak rombongan badhe turut mengestreni maring wiwahanipun Serat Maja pinanganten sekalian ngantos dumugi ing paripurnaning upacara. Ing mbok bilih sowan kula kirang renani saha andamel bot repotipun panjenenganipun Bapak Suwarmin sekalian mawantu-wantu kula pinangka sesepuhing pangombyong nyuwun gunging samudra pangaksami. Wondene salajengipun ing mangke mbok bilih panjenenganipun Bapak Suwarmin sekalian badhe nderekaken utawi badhe tindak wonten ing Kebak Kalang inggih punika wonten dalemipun panjenenganipun Ibu Tuminem unjuk uninga mbok bilih ing mangke panjenengan Ibu Tuminem mboten ewuh amargi nggih
kawontenan. Tuwin ing mangke mugi kepareng panjenenganipun Bapak Suwarmin sak wekdal-wekdalipun panjenengan Ibu tuminem namung kepara ndereke wala. Wondene ingkang pekasan ing mbok bilih ing mangke pawiwahan sampun paripurna, kula sak rombongan nyuwun pamit nyumengsir saking mriki dumugi dalem kula piyambak-piyambak. Mugi-mugi lampah kula ing mangke pikantuk ora hayu wilujeng mboten wonten alangan satunggal punapa-punapa sampai dalem kula piyambak-piyambak suwang-suwang. Semanten ugi keluarga ing mriki, keluarga panjenenganipun Bapak Suwarmin sekalian anggenipun miwaha Sirat Mojo pinanganten Sarimbit, anggenipun ewuh sageta sae, sageta turah mblawah, cekap ngajeng turah ing winggingipun lan sageta barokah samudyanipun. Sehingga pinanganten Sarimbit sageta dados keluarga ingkang sae, kaken saha ninen-ninen mujudaken keluarga ingkang bahagia, keluarga ingkang sejahtera lan keluarga ingkang dipun kadang-kadang kalih tiyang sepuh kekalihipun. Mbok bilih boten kathah-kathah anggen kula matur pinangka talang atur saking panjenenganipun Ibu tuminem enten klentak-klentuning atur kula nyuwun agunging samudra pangasami. Kanthi panutuping atur billahi wa taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Makaten menggah atur pangandika pasrah ingkang sampun katuraken dening Bapak Didik Wahyono. Daya katampi dening Bapak Bayan Agus Susila Sarjana Pendidikan. Katur dumateng Bapak Bayan Agus Susila Sarjana Pendidikan sasono miwah pirantos panyuwara swara kasumanggaken nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata warahmah. Inna bidzalika la ayati liqaumi yatafakkarun. Karahayon miwah kawilujengan saking sih nugrani Gusti ingkang maha welas lan asih, mugi tansah memayungono dumateng para tamu dalasan kula. Katur panjenengan para pinesepuh sesepuh ingkang tuwi kena bekten. Katur panjenengan Bapak Didik Wahyono ingkang tuh kina bekten. Katur panjenengan para tamu kakung miwah putri ingkang tuh kina bekten. Ugi mboten katalumpen dumateng Ibu Besan, Ibu Tuminem ingkang tuh kina bekten. Wonten keparengipun kula matur wonten ngajeng Bapak Didik Wahyono wonten pepanggihan ing siang punika. Awit hadha kula ing ngriki kula talangi atur ugi talangi bokso saking kadang anem kula Bapak Suwarmin sekalian Ibu Ani Uswatun supados nampi pasrah saking keluarga ageng Ibu Tuminem lumantar Bapak Didik Wahyono. Saderengipun kula nglajengaken matur mboten kendhat ugi mboten supe kita tansah ngunjukaken ras puji dalasan syukur alhamdulillahirabbil alamin wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Wonten pepanggihan ing siang punika panjenengan lan kula saged mangempal nyawiji tetunggilan wonten dalemipun Bapak Suwarmin sekalian Ibu Ani Uswatun. Sedaya tansah pinaringan kelancaran, kasarasan, ugi kanthi kebakipun kawilujengan. Salam serta sholawat mboten kendhat, mboten supe, tansah kita aturaken dhumateng uswah kita, junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dados panutan kita sedaya gesang wonten alam donya. Ugi ingkang kita tunggu syafaatipun wonten yaumul qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin.
Bapak Didik Wayono ingkang kinurmatan, atur ingkang sepisan, Bapak Suwarmin sekalian Ibu Ani Uswantun, nderek bingah sanget lumampahipun keluarga ageng Ibu Tuminem sapenderek ingkang dipun sesepuhi Bapak Didik Wayono ingkang dalem Padegan Kebak Kalang RT 3 RW 8 Kemiri Kebak Kramat Karanganyar dumugi dalemipun Bapak Suwarmin ingkang dalem Padegan Bangunharjo RT 3 Doso Kalih RW Setunggal Jirapan tansah manggi kelancaran boten enten alangan setunggal punapa-punapa. Atur saklajengipun pasrahipun anak Mas Bagus Makhrub Adinu Mustopa putra Jalu Bapak Sutarjo almarhum Ibu Tuminem lumantar Bapak Didik Wahyono kula tampi kanthi bingahe manah kula tampi kanthi tangan kekalih. Nggih, mugi-mugi Mas Makhrub Adinu Mustopa ugi Mbak Anggun Nur Kasana badhe gebyur wonten lelomban bebrayan agung sak mangke dados keluarga ingkang ayem tentrem, keluarga ingkang sakinah mawaddah ugi warahmah dugi kaken-kaken saha ninen-ninen. Mugi enggal pikantuk momongan ingkang soleh utawi solekah bekti marang tiang sepuh kekalih. Insyaallah Bapak Suwarmin sekalian Ibu Ani Uswatun mbok bilih sak mangke anak Masri pengantin kekalih badhe cumondhok wonten Padegan Bangunarjo. Bapak Suwarmin sekalian Ibu Ani Uswatun badhe nggula wendah anak Mas Sri pengantin kekalih badhe nyukani ular-ular anggenipun badhe gebyur wonten bebrayan agung sak mangke dados keluarga ingkang ayem tentrem insyaallah. Atur saklajengipun ugi kula tampi abon-abon majemukan ingkang awujud pisang ayu sedahayu boga wastra ugi redana. Mugi sedaya niku wau sak mangke dados ngenteng-entengaken anggenipun Bapak Suwarmin sekalian Ibu Ani Uswatun gadah hajat wonten ing siang punika. Ugi-mugi pikantuk liru ingkang langkung kathah, liru ingkang matikel-tikel saking Gusti Allah ingkang Maha Agung. Atur saklajengipun insyaallah boten dados bot repotaken keluarga agung Bapak Suwarmin sekalian Ibu Ani Uswatun Bapak Didik insyaallah dadosaken remen dadosaken bingah keluarga ageng Bapak Suwarmin sekalian Ibu Ani Uswatun ugi warga Bangunarjo sedayanipun. Atur saklajengipun mbok bilih sak mangke acara ing siang punika sampun jungkampurna. Keluarga ageng Bapak Ibu Tuminem sak penderek ingkang dipun sesepuhi Bapak Didik Wahyono badhe kondur badhe lumengser saking dalemipun Bapak Suwarmin Ibu Ani Uswatun kula sumanggaaken. Nggih namung derek pandonga mugi-mugi lampahipun konduripun keluarga ageng Ibu Tuminem sak penderek saking dalemipun Bapak Suwarmin sekalian Ibu Ani Uswatun tansah manggi kelancaran keselamatan mboten enten alangan setunggal punapa-punapa. Mbok pilih penampi kula cekap sematen Bapak Didik Wahyono mbok pilih enten keladukipun atur basa sita ingkang kurang pas kurang nuju prana dumateng Bapak Didik Wahyono langkung-langkung dumateng para tamu sedayanipun. Kula pribadi nyuwun agunging pangapunten. Tutupin atur akhiru halam. Wassalamualaikum warahmatullahi
wabarakatuh. Nuwun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Makaten menggah titilaksono tata cara upacara atur pangandika pasrah mewah panampi ingkang salajengipun Bapak Bayan kepareng nampi awujudipun glancang seda ingkang wasipun arta ingkang cacahipun boten mangertosi tumli saking keparingipun saking kadang pisan mugi sedaya menika ing mangke saged ngenteng-entengi anggenipun Bapak Suwarmin sakelan gotrah keluarga Bayangkari putra kinasihipun. Amin ya rabbal alamin. Para tamu kakung miwah putri ingkang winatus sagunging pakurmatan dungkap tata cara ingkang kaping 3 nenggih tata cara lepas bujang. Para muda taruna kepareng asung sugata dhumateng para tamu sedayanipun. Kanthi menika katur dhumateng pangarsa muda taruna Dukuh Bangunarjo nenggih Raka Mas Sudarsono. Mugi kepareng daya-daya nderekaken lumebet para kadang muda taruna wonten ing sasana pahargyan. Lumebetipun para kadang muda taruna kabarung ungeling lelagon ayang-ayang. Nirvana Music EAE Audio Sound System Studio X Multimedia. Teruntuk muda taruna Dukuh Bangunarjo ayang-ayang peteng rasane ati kang nandang sengiteng liyang anyawa aku kowe lakuh katresnan nimas wong ayu tak jaluk ojo tresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban. Nirvana Music ayang-ayang arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu bisa nampa bakal tak jaga yen durung kapisah mrengkang kuwasa nimas kowe sing tak sayang lalila aku kudu kelangan nimas mesti Nirvana Music EAE Audio Sound System Gandem Termarem Studio X Multimedia teruntuk Karang Taruna yang ganteng-ganteng, yang cantik-cantik, ayang-ayangnya Indonesia spesial. Sliramu rati
persembahan teruntuk Karang Taruna yang ganteng-ganteng, yang cantik-cantik dari kami sak konco Nirvana Music. Urung-urung wis dikuras Mas Dembong. Nggih, para tamu kakung Miwa Putri ingkang winantuing Suko Basuki mekaten menggah para muda taruna wis kepareng lumebet wonten madyaning pahargyan kepareng bingkas karya menggah atur sung sugata dumateng sagung para tamu sedayanipun. Keparengna kula nglajengaken menggah titilaksana tata cara upacara wisudaning panganten sekalian wonten ing siang menika. Nenggih atur sungkem mangenjalinipun panganten sekalian dumateng Rama miwah ibunipun. Kanthi menika katur dumateng Ibu Sang Juru Sumbaga Bunda Devi. Mugi kepareng amratitesaken menggah titilaksana tata cara upacara sungkem mangenjalinipun panganten sekalian dumateng Rama miwah ibunipun. Ora ana anak kang wani marang wong tuwa umpama ana 1001 sing wani. Katur dumateng kanca-kanca Nirvana Music mugi kepareng hambarung menggah ungeling lelagon 1001.
jog mandap saking palenggahan dampar Binoto-roto. Sang raja sahari hanganti kang garwa kinasih lumarap Angabyantara mring para pinundi estining galih nedya angus wa mring pepadaning Rama lawan ibu. Sigra tumungkul hamari kelu yayah kon jemper tala wedanane tangkep asta sumembah ing jejengku kanan sinartan lenging cipta rumasuk ing sanubari anyandang rumentahing puja pangestu saking Rama lawan ibu. Mugi denira ngembat kuatanging bebrayan bisa tutuk kang ginayuh teka kang jinangka anggeyot gegeyonganing kayun ngayun-ayun mring kurbaning kawasa lir sinendal mayang jroning tias nenggih Rama lawan ibu dupi ing uspa pepadane dening panganten sarimbit sumedoting mardaya bangkit angrerujit nala amemilut trenyuh suk-sukaning rasa nganti brel mijiling waspa deres mili lir dineres sawasnya hanampi siing Rama lawan ibu ingkang dahat terus ing nala padha sanalika panganten kekalih hangles kekes kadya linonosan banyuning angga nglumpruk lir kapuk kedawan wersa sapandurat datan piyat hanis kang karkat jlegrek kaya bupala tan kuwi anandang do kita ning manah mijil ponang waspa dumawa ing pangkoning Rama lawan ibu lamun Cinandra pangyayah Mutiara Rinunce apa to darunaning mangkono jroning sumengkem Rama ibu panganten kekalih hanggung enget mring purbaning dumadi duk linairake aning jagat gumelar enget bapa kang sembada ngukir jiwa raga enget biyung kang wis dadi papan yoga brata sajroning sangang candra sadaswari memuji marang kang hanggala wentah wiwit timur nganti akhir dewasa nalika samono laksitaning tata cara upacara sungkem mangenjalinipun panganten sekali dumateng Rama ibu wis keparipurna kanthi lulus raharja kebak ing kawilujengan ngendi ana anak lali marang wong tuwa yen sing lali nganti ana wani marang
para tamu kakung saha putri ingkang winantu ing Suka Basuki pikantuk jurung donga pangestu panjenengan sedaya anggenipun panganten sekalian ngaturaken sungkem pangabektinipun dumateng Rama miwah Ibu satemah lulus Raharja Niskala. Kanthi menika kepareng nglajengaken menggah titilaksana tata cara upacara wisudaning panganten sekalian wonten ing siang menika nenggih atur pambagyarja saking ingkang hamengku gati dumateng sagung para tamu sedayanipun inggih karana Bapak Suharmin sekalian Ibu raos bingah bombong bebek biran manah anggenipun nampi rawuh panjenengan sedaya ngantos-ngantos boten kuwai matur pribadi namung kandhek wonten ing sakmadyaning jangga kanthi menika nyuwun senjata pitulungan dumateng ingkang kepareng ngasta bawating adil wonten ing tlatah Kelurahan Jirapan nenggih Bapak Lurah Sindu Praptono mugi kepareng ngaturaken menggah titilaksana tata cara atur pambagyarja sagung para tamu sedayanipun. Jumenipun Bapak Lurah Sindu Praptono sarjana hukum kasumbul dening Bapak Munir miwah Bapak Pardi